Toyo balura rasa yor lintang kutecak ngelon ngapur-pure sang murup pengrem ki
non tanpa kamu. Amuk Suramrata Jaya Mantra Mangsukon Lan mangke damel wawarah ing wengi iki ana crita wiwit duk nalika jaman semana erang-eranganipun ngendikaning para winasis lamun semedya margi ingkang leres bakal sinemu ingkang sae lumampao lumakuo ana dalan sing bener lan bener kanggo sirawakmu dhewe lan Gusti kang murbeng dumati yang ngenut jamane jaman kemajuan erang-erang aning jaman saiki para menungso ora padha rumangsa yang kebak dosa erang-erangan jaman saiki ngenut ke lemak kuning jaman jaman modern ngenut sediane mokal podo becik mungging Gusti kang murbeng dumadi weh ilo-ilo ning jaman semono ana titeng Jawata kang asipat pawestri ingkang sinebat menungso ingkang samun sumedya hambabar pawiwahan lah punika to titeng Gusti Mbok Desumiyem ngelampai wajib hamba barwa sing gati ngunduh mantu saka tlatah wetan ya Jawa Bojonegoro Jawa wetan nyuwun marang Gusti kang murbeng dumadi muga kang sinedya ing sak jroning batin sirmenak nganten sarimbit tansah mang ya rahayu hayu hayune sekala tebih ing ngrubeda Gusti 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 kang murbeng dumadi hey.
buntute Pak Dekeri juragane foto omahe seberang kono. Biasane nek biyen 50 ning mbah iki kok. Cahayu aku ngenteni marang meko susah wong loro gumbal mukiyo main rata aja-aja guru bongso sontakon war tone regi mu karo panggih karo pepunden-punden Sragen ki bojoku ki takon nyanyi ngono. Dadi Gendowano dulur-dulur Sragen, oh iya bojone Sakir. Iso nyanyi. Gaweane mlaku benake roke nganten. Lah iya, tak rewangi ra turu sewengi kok. Ngene esuk ya ra ngerti rupane duwite. Ya ora apa-apa, penting butuh aku cukupi. Anggere nek rop kopi gude karo pro merah wis. Suwon ya, Bu. Madang cukup iwak asin. Wah. Ayo. Ngetok-ngetokke lek ku ngopeni bojoku jan lemune neh. Ngono kae lho, di bojo. Sayang Kimura tak gawani antimu kesempatan penyanyi rondo kabeh janji janjiku eling sumatotra sesuk ora dijak landak sesuk landak main karo adine Narno oh MC ini banci ya ora apa-apa sesuk ngeterke belung nggawa kijang super 18 juta itu kijang super mula aku iki tuku mobil nek nunut-nunut gak ora grenengi kancane walau lah juta itu gelo kaya gantaran anak kaya rong puluh kaya bayaran agak-agak sore ni mas ingsun prasopo sinaksenan bumi langit
juragane cerah mudune kono nyuting kok dapurku kuwi pasep ngomahmu kuwi aku sak abrek nek donya ngono aku kuwi aja mbok kaset ning nek gambarku cah aku ki isin delok anakku nggih iki malah gawake bom-bom meneh loro wah wis mulo kermo delon nang aku kaya kaset terus aku bom-bom wis saiki omahe nang aku nek iki Mas Ne Mas ingsun ngenteni padang rem bulan yen ing tawangan lintang cahayu aku ngenteni tekamu ing angkasa nimas sontak kok pawartamu janji-janji aku eling wong mandeg sumedho rasa ning lintang ini mas tresnaku sundul diyaki sing maringi juragane foto ki mesti job fotone larang 3 yuta nggih ben padahal wawane nek foto kok ngono aku 2 yuta aku kacang 1 yuta ya boleh lek keri nggih ra apa-apa rezekimu lek kenekke mawi di kanca dhewe kanca dhewe iki tanggapane murah syukur-syukur nek sak riase wah saya murah promosi kacanya sayu tuh, aku nek rame itu kue ini ya melu rame dong iya aku ini orang ketok ini melu ngupain anakmu iya, nyanyi karo aku tenun ya mas bukti nyatanya kue ini salangan ya tak tambahin 1 sekut biasanya kue karo landak bayaran 400 sekut karo aku tak bayar 6 sekut loh pengen nanti pacul karo aku ini kurang ngopo ki tok anu bilung ki biasane nek landak ya rezekimu kok ya tambah akeh barang siapa apa barang siapa memberi dan ngopeni para janda itu tuh akan derajatnya akan diangkat ngono lho rezekinya itu semakin lancar ngono nonton-nonton rondone nek rondo salehah yo mesti rezeki iya jelas salehah to yo piye to lah kuwi rondo ajur yo yen ing tawangan lintang cahayu rungono tangising ati lintang lintang iki iki I'll be
dino iki siji ketuhanan yang maha, dua kemanusiaan yang adil dan beradab, telu kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Hapus. Yo amin pun saya ora ketegas sombong. Aku ora kok lumangan kayamu. Yo gratis to yo. Aku ki tenan, ngeterke kowe ki umpama kowe engko mbok. Umpama kowe ngeki duit karo aku durung karo anak itu katok jroling capek ihi. Yo cinere PP yo kira-kira nek 30.000 napa yo ora masuk to. Lah wong bensin yo 10.000 turah kok yo. 30.000 ki ihi telu. Iki apa? Janda itu? Oh. Main ora? Ora. Ora. Ling kene? Mbuh. Takok dhewe. Takokke. Takok main apa ora sesuk? Arep diojek iki. Hah? Arep diojek. Gue. Gue main gue. Saya menara ling terke bilung ora kok. Kok ora iso rapi lho tak muterke aku. Aku kan gak rabi, gak piye iso ngopeni ora nek wong bilung. Yen thank you.
Tejan, ampun. Seket-seket dulu Pak Dek. Seret. Nek rata ngoten nggih anu. Iya. Seret. Walah lah becek opo iki bergajian iki doa no. Anu, digoi banyu sine, Kendra. Lah iya. Pereh urung, pereh urung. Tresna iki ora mantu. Sabar ya deh. Sabar deh urut kata. Lah iya janis. Ini yang nom ini lagi ngalah ini. Terus naik. Iya. Tembang kanan mas.
Ayo
Kali ini langsung kita berminta daripada Sarindi yang punya jambu alas. Menang, ya. Dan juga angkleng, terima kasih matur sembah nuwun dan juga mohon maaf yang sebesar-besarnya tentunya buat pengguna jalan. Ya. Mungkin berjalan hari ini masalah merasa terganggu dan juga mungkin bahkan merasa terhibur. Kali ini satu penampilan dan juga masih bersebaran bersama Koco Dewi. Angkleng. Pak Deparmen angkleng. Siapa yang minta Pak Deparmen ini angkleng? Lu punya angkleng? Lah angkleng kok ini maju ki? Angkleng sih. Yo angkleng. Ayo angkleng. Iki bae iki salah kesel. Salah kostum. Janda. Janda angkleng. Lu joget sini, nih. Lu joget juga. Ayo mas, ini cara
pun lagi jambu alas lah saya ikut duet pun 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 pun. Thank you.
bonani pun nggih Pakde, mugi panjang umur sehat rezekine, kathah rezeki. Amin ya Allah. Amin. Jumadi sekalian. Amin ya Allah. Amin. Kandhane ya Mas, tenang sembodo, tenang tondo umur, murah rezeki. Warni karo Ida. Nek tanggal 15 Agustus ki sing panggih karo Mbah Jumadi sekalian ki kanca dhewe ki mung dipethil wong loro. Heh? Aku karo landak tok, ora aneh to Pak Mbah ni. Halah. Nanggap kanca dhewe ning sakir karo landak tok. Ngono to masakno meneh. Oh gak apik kuwi. Lah aku ora dijaki piye to jane? Lah ya kanca dhewe gur enak wong loro ki gak apik. Amit niat. Ora kok ateges piye-piye. Heeh, piye? Ngendikane para winasis regane rupa. Heeh, terus la rupa ora cukup. Apa kira-kira gelem loro selawe? Gak aku wis nyanyi dhewe nek no. Eh, wong kok mutungan. Wong kanger mutungan. Lah piye lho? Wong kanger kuli wong seneng mutungan. Wis to, rezekine seret. Eh, ora. Seret. Lah yo lancar. Nek ora dibanyo ni pereh. Apa kuwi? Lah, kuwi kok mlayune nyang endi? Nyang Kuto. Nyang Kuto. Kuto yo paketan, paketan. Aku kuota. Kuota. Kuota, kuota yo Kuto, Kuto yo. Kiyakin Warni karo Ida ya aja mung cukup sepisan ning kudu diatur ke pisan meneh. Podang kuning dik yo. Podang kuning yo.
Jenengan kenal panjenengane jek di bojo. Yo la. Hae nggih mbayar. Biasane ngoten niku, sore ngoten. Nggih, biasane lho Pak De matur nuwun. Ya matur nuwun. Warni. Warni. Piye, Mas? Tunggal meleh Pak De. Takono sok tanggal 15 ki lekas jam piro? Tanggal 15 lekas jam pinten Pak De jenengan? Tanggal 16. Kok sekali mana toh? Salah toh. Geseh nih kok akhir-akhir nggih ngoten niku. Nggih, geseh. Kaken. Hah? 16 opo? Ayo, bunderi ayo tanggalanmu. Oh alah. Wong ada putih rambutnya Pak Dhe leh mikir kok piye to jane. Wah, terus ke? Pring kune ora sekar bisa caos ke karo sampingmu. Ayo janda nyanyi janda. Ntar gua mintain tambah nih. Ayo Bye.
Engko ngene entuk tambah sik to. Joso tor kese. Engko nek kokan luber lho. Tenange aman karo aku aman. Luber. Aman. Ngelape lho suwan. Segera bisa. Ya titip terus nase, engkau lagi gubuk asmoro. Malah Pak Deki bahasane gaul, marai bingung aku. Joget mak. Oh,
bubuk asmoro nggih lanjut mengke. Lho nek jeneng iki ya tetep penting to, Dik. Tidak mau disebutkan, Mas. No name. Hamba loh, Allah wis. Kuwi malah diarani wong sombong. Sombong. Sombong piye lho. Pak asmane jenengan sinten, Pak? Pak iki wis maringi rejeki karo Pak Edi. Pak Edi. Nah. Bohong apa sampeyan ngapusi iki malah dosa jenengan. Malah Pakde iki dadi Pakde iki maringi dhuwit ae 50 malah gak dosa. Lah iya. Lah ngapusi kok. Pakde sinten, Pakde sinten. Supaya dosane dilebur kon nambah 50. Kok kowe ndremis lho, Pakde sinten. Pakde ngadi yo lho, wis jujur wis gak dosa. Apa tak jane ndang? Ndang ndang. Ora baen-baen Pakde iki. Heeh, piye-piye? Juragan bayem. Oh iya toh. Gaweane nyebar. Oh, tenan. Ketok. Gaweane nyebar ning anu Tegal karo nyirami ketok. Anu enten lowongan mboten sing bagian siram-siram, Pak? Kuwi nek cara Jawa gembore ngono kuwi ilene iki jek kemericik. Kemericik, heeh. Sumure iki diciduk banyune ya jek jos. Ngono to. Ya maksud iki kan kok delok ngas sumur to. Ning saiki banyu, sumur saiki kuwi ora kok cidukan kok. Lha piye? Karek nyedot. Arek ngecer-ngecer ke ngono. Oh. Mula selang saiki iki, selang saiki. Nganggo selang. Oh, nganggo selang jare. Mula selang saiki iki wis ra enek lowongan nek ngene iki berarti. Mula selang saiki iki akeh lek mutrat macet. Lah piye kok iso? Lah ya wis pokoke wis angger nggon siram. Selang apa to Pak De jane? Genjik. Yo, po. Iki jane lah. Niki mula selak Pak De iki lho selak ndang. Ngose. Orang mungkin mulai. Oh iya Pak De, sabar nggih Pak De. Alah ngomong bocah siji niki. Oh kopi. Gitu nek apa? Oh apa ta? Genjek ling ngendang ling ngendang. Ling ngendang. Ngombe kopi ya ben ta ya. Ora. Ketok. Malah tak tambahi kunci. Tambahi apa? Perkara. Kowe kira tak semangat dina iki gandul lah iki. Oh sampai. Oh iya, kurang bebas anu bergeraknya. Ya mau tanggapan yang pasar dhewe kono.
Kowe iki. Yo. Sampun ngatur gubuk asmara karo apa iki mudik titip tresno titip tresno. Sampun dhewe ya. Tadi saya tamatkan belum kok. Terima kasih.
Nggih. Kowe kapan-kapan arep dijak tanggapan ning Purwokerto apa apa? Lah amplop. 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 Kowe kapan-kapan arep dijak tanggapan ning Purwokerto? Engkare sinten, Mas? Pak Dekamto. Oh, Pak Dekamto? Waduhnya itu. Larang nek iki, Pak. Jangan-jangan mereka
matur sembah nuwun Mbak Zuli. Zeni. Zeni. Karo Mas Wawan. Mas Wawan. Matur sembah nuwun. Nggih. Jadi ya. Monggo Mas Parmen. Iye ayame gelak mati nggo. Weh Mas Parno iki. Wah, wingi Mas. Manis sedek kowe pancen manis. Tambah sopo
nggih. Matur sembahun warni ida. Hah? Ije, siji meneh Pak Desaridi. Ijing miring. Ijing miring. Iya aja aku mah ya. Lho lho gajian lo Pak De. Oh iya. Ayo Pak De Pak. Wah. Ya punya jambuan. Ayo toh si jalung ngirimkan lo. Beres. Nah, selingan manis SMS.
hati luka diri.
Terima kasih.
Mas Reza, Mas Wawan bersama di sana ya. Ya, dari sahabat-sahabat teman dari Mas Wawan dan juga terima kasih Matur Sembambun, Wawan dan juga Zeni. Serahkan orang lain.
Yani, thank you. Ya, tanda cinta spesial buat kedua mempelai, mudah-mudahan selalu berbahagia. Yeah.